Aduh. Aduh, ngene jeragane iwak lele, guys. Bibit lele unggulan Mas Warso. Satu sih berapa? Satu biji. Aku sih 220. Lah iki akeh men kene iki ngono. Akeh men sing kene anake. Telung puluh ewu apa 100.000? 30.000. Wow, ngomong 100.000, 30.000. Lah satu sih kan 20 to lah, aku timbang aku. Oh. Badhe 10.000 kan aku ya ora penak. Aku bensin kan. Iki rada gede iki ya. Ya gede iki to. Ampun ubeng-ubeng ya, Mas. Oh, nggih. Nyuwun ngapunten. Nggih. Ngapunten lho. Aspeke kata. Oh, nggih. Oke, pitik wae ngendok ya, Bro. Karo pitik bareng. Mulih kene kok apa-apa kok tenan. Ya nguboyo iki bareng tas-tas iki. Lha dhewek ku ngopo iki? Loro ya. Ora karo gedhe ki ora to. Dek paling ada ayam to, Mas. Kene lor ya ayame ya ngono, Pak. Ecek. Tangguh. Sangar menit usahane sangar menit ya iki. 50 lagi sing putih iki apa iki? Sing ayam putih iki. Iki ra enek. Iki tok iki enek jagone. Oh. Main iwak iya sih. Kurang 1000 iki. Ya melati kaya enek 40.000. 40.000. Ya ora ketara ya. Ya. Nah, aku metu sidak kok. Dikirim napa? Nggih, enten sing kirim partai rada gede, kula mending ngirim kadang ya enten sing dipaki, dipendet mriki. Minggu kan nganti jam 09.00 ngepaki ambil lebok ngon krigen. Ngepak itu 30 pak. Dijoko. Juga no 3 pak iki akeh kok. 30. Dikirim mboten namanya Pak, dikirim mboten ngoten, kula malah nggih krigen dikirim. Mendet dhewe Mas, mendet kiambak. Ya wis apa ya? Wis Jumatan to. Pun Mas nuwun ya. Ya punten lho Mas. So enek malam tahun baru kan rene. Tuh ning omah. Jadi metu swidak, ular kae ya meh enek 30. Opahnya kolam. Nang lor kan enek kolame kebon ono. Sak ndut kene. Tali lho. Kene petok ya, Bro. Sak kene iki ya. Kono enek tapi kono ukut cilik didol. Lah sing gedhe dhewe nggonamu kene sing akeh. Kono ukur siji loro didol. Wani rabine nanya. Wani rabine kan. Rawani.
Ini lho aku dicoba ra iso adil. Iya. Ra iso adil. Jane ya